Isi Thailand nanti. Thailand nanti. Harus kono kok. Hah? Agus pun dilagus. Lah aku ditakoni, lah aku wis ora dolanan pitik aku. Iya nih. Iki opo? Cemanine. Ning kene tapi ora. Sing tebas pitik sapa? Yang oh, berarti bener sing tak rido inge-inge nang Purworejo. Iki ora perlu pamer turun kula. Nggih. Terus coba niku diwaca nek ditembangno niku kadang gagal fokus. Heeh. Ndungu suaranya tapi makna dari tembang itu napa coba diwaca. Diwaca wae. Oh, ini ibu siapa ya orang tulisan dan masa ada ketemu. Jadi